Murah kok piyane kasar. Nek ngendikane jujur apa eneke? Ah ya. Bareng aku ning Malioboro. Yogyo. Yogyo. Nuwun sewu Mas, dahare nopo? Halus. Anggere bagus halus ngeten iki seneng akeh. Kulo makne pecel, payes tunggal, kerupuk setunggal. Sampun Bu ana ngono. Pinten? 9 doso. Lho, soto iku selawe bareng pecel kok 9 doso. Ini halus urung mesti ya apik nek kasar urung mesti elek kabeh gumantung saka ngati-ngati. Mula wong nek biji liyan aja dibiji glegere, nek dibiji rasane ngati. Nek urung serawung suwe aja sok gampang nibake pamijen. Oh, aja nyawang kesinge. Ya, kandhani kok. Kejaba nek wis serawung suwe, tegese ngerti jaba lan jerone. Iki wong Jawa ngoten iki sing darani tontonan ana tuntunane ya ngene iki rek. Injih. Tapi wayang iki komplit. Tontonan cetha kena ditonton, tuntunan ora kanggo kanggo sithik di dalam bingkai suatu lakon. Itu pasti ada tuntunan yang harus kita tiru. Sing apik dienggo, sing elek dibuat. Ora ngono. Yo sak propirane sak gadu-gadure malar. Iki mau ora kok ngelikke wong liya niku mboten gur ngelikke awake kula piyambak. Jeng menungso niku kedunungan lali luput lan apa ya? Lali luput lan ora ya. Dosa. Dosa. Yo kuwi pokoke. Kula apes bae Apes yo. Jenenge yo lali. Mula iku go ngelikke awake kula piyambak. Dene sing mirengke kok rumangsa oh yo enek benere monggo diagem. Menawi itu ora cocok yo ditinggalke. Lah ngoten to, Pak. Betul. Sampun tempat ya. Nyuwagaken jam. Mereka mangundut. Saking Bapak Iko Wahyudi minangka ketua Karawitan Senja Laras Desa Tereng Mbok Menawa Tasih Mungon sing disuwun langgam kadung tresna. Langgam sing pertama. Sendika. Sendika iki pun dawuh sinten, Mbak? Iki ana Budwi Kurniawati, ana Gendro Wanda, ana Wiwik sapa jenenge Mayang Anjasari, ana Wiwik Ernawati. Mbak Najuming lawan Ibu Rini Rahayu. Coba. Aku nyuwun suarane anu gede, sapa jenenge kuwi Mayang. Ya, Mayang iki primadonane duwe Laras Indonesia. Oh, Mbak Mayang. Ya ini lesir. Kene napa kayu? Dan sanding kados. Nek disawang kaya SMP. Napa niku Pak? Sampun manak pinjul. Jadi lho ampun motot. Oh, kan wis manak pinjul. Canggih. Cilik ngono Pak. Pak Kang pembohongan publik. Lah iso. Ora aku ya sini cek sampeyan. Tenang yo yo. Weh, pun duwe bojo lho, Mak. Alhamdulillah berarti isih perawan. Isih perawan. Pun sewu Pak Kangkon. Pancen dalam kehidupan bermasyarakat status KTP itu jadi mung enek loro. Apa? Nek kaya Mbak Wanda iki statusnya dalam KTP belum kawin. Nek kaya Bu Dwi statusnya sudah kawin. Nek iki beda gitu. Kawin terus. Ayo kowe nak lho. Swampun pisan. Makune jek perawan kaya wis omah-omah ya, Pak ya. Wis omah-omah ngomongane ya wis loro padha karo aku ya wis loro. Apa lho aku iki? Ya Allah. Wong bojomu bino cerita karo aku curhat terus. Ngono kok. Dipun. Iki lho, Bapak. Apa? Sinten? Nek aku sing meneh iki. Masya Allah kemati canggih. Napa niki, Pak? Ya iki mau kadung tresna kuwi anak bawane to ya? Bawa. Anak ora. Anak lho bawane. Ya sakit. Mergo saka pimpinane Karawitan sing sore mau uga melu tampil. Uga iki sing monitor sing kathah. Mas Garing karo Mbak Mayang. Assalamualaikum sugeng injing Mas Kangko nggih. Tasih monitor Pak Marsono, Wilang Kenceng Madiun uga. Assalamualaikum warahmatullahi saking Pak Enanda wonten Gemolong Sragen mirsani live streaming Mbak Gun. Saking Mbah Joko Mulyono Gunung Tugel Sambi Boyolali ugi monitor.
Saking Pak Nino Kalisari Jakarta ugi monetos Mbak nuwun ugi saking iki sapa iki? Mas Ningkring Mojo Gedang derek mungon di lokasi Pak sehat selalu lancar dayanipun muga nggih kepanggih wonten nggih Mas Joko saka Kedung Malang bincang kepanggih wonten ing Padangan Kayen Kidul Kediri. Ya, pokoknya apa Nduk yang Asmarandono Sinawang Jepang Waseni Nyawa Membekus jane Pak Lurah perangkating desa iki nyuwun supaya wayangane malam Minggu Mas Gareng. Nggih. Nah, malam Minggu engko utawa setu malam Minggu iki asinan wis nampa ana ing Padangan Kayen Kidul Oh ngaten. Kediri ya Gandeng. Golek lawak ora entuk, lah entuke sesuk Minggu malam Senin. Jadi sesuk malam Minggu prei. Loh, siang seprai Pak. Prei. Masya Mergo diundur. Tujuane kok jeneng pas joglo gak tak tompo. Sing sepuluh sapa? Tangga sama jeneng. Pokoknya ini. Ayo. Rekoso tak lakon Iki bayane kanten yo monitor. Wah, nggih, matur nuwun Pak bayan kanten nyulang ngapunten nembe kewaca wilanipun. Nanone nom bisa nyawa wong bagus lambemu Jadi gue gak seneng nek perkara sae lagu kok berubah. kok iso? Contohnya kados niki. Sing ndi ta? Niki jare rak palang ngalem bonone wong lanang karo wedok. Wong ayu lambemu abang bareng diganti kok bagus lambemu abang. Mosok wong lanang bengesan. Kaya kowe kuwi. Kowe lak malah nang begesan to? Oh iya. yo nek tak ganti tak ganti Ganti. marumu lambene abang terus apa Saiki ora abang, piye rodok coklat. ora coklat maksudnya iki yo abang ora kok warnane ngono kuwi to Mas tegese rame sama piye kuwi lho Oh ngono. Tutuk meneh. Ayo kowe. Oh, kanong. Yen mati aku wis kurup. Tepuk tangan. Belum metu Imam. Ya apik ya suwane ya ya ambak kaya ngono. Kok ambak kaya ngono kok? Ambak rupane kaya ngono suarane apik. Astagfirullah. Mbok nek ngelem iki ngelem kok tanggung. Wis nek ngelem iki aja dinyek. Wis nyek kowe iki sapa? Pak iki buatan lho Pak asli sapa Aku lek nyawang ora perkara lek ngucap. Ning sawang saiki posisi saiki lho. Ing atase rupane gareng kaya ngono kok ya suarane apik. Maksudku ngono. Oh, sak senengmu lah. Kabeh wong cendhak aku ngerti asline rupane gareng kok. Lah kok nggon keri-keri. Keri-keri. Klontok raine ya. usaha ping Oke. Iki lho, wong iki nek saka mangsa petuk ning dalan yen iso sapa anu karo kowe. Lho. Petro wajah suwi. Oh, oke, Bu arep Pak Siyanto. Lah apa? Bu Desi seneng aku. Halo, Bapak. Kowe iki ganteng-ganteng kok. Ah,
malah nek kalian jenenge jauh lho. Iya lek coba ya sampe. Terus Hangger tresnaku mbok tampa aku nganti lali diwelingi wong mau ditransfer 200.000. nggih. Wah, sapa kok Hongkong kok piye sapa jenenge lali aku jelas. Saya tak sampaikan aku ndak dosa. Di tahun 200 supaya diparingi karo Mas Adi. Kudu nembang. Nyuwun pangapunten gane Mas Adi nembe mangkat pipis, dadi mboten siap. Ya kongko. Oh ndak rek tak sampaikan ku ndarani duwite tak tantongi. Kowe lho biayane dikir. Ora iso makon. Oh, semangat. Ayo, Ji, diatungi langgam kadung tresna. Selamat wis katon. Ya. Lamat wis katon nejane nyenggo langgam meniki kecekel rasane ya Mas Gare. Luar biasa. Saya kanca-kanca ki komplit. Nggih. Sing ngitor dhewe, ngethuk dhewe, nyuling dhewe, wah. Rumangsaku gamelan iso rempek. Ngono. Ya, heeh. Adi wis balik kono iki aku mau menyampaikan amanah. Ampun, Pak, ampun. Wis, ya ana penggemarmu sing saka Hongkong aku mau ditransfer 200 ora ketang sepisan awakmu kono nembang. Janokane disulara sing Indonesia. Sing lagi viral ana TikTok. Aku mau bengi ketemu karo wong wedok-wedok ibu-ibu nu. Wis Mas Adi tumun mboten Mas Adi tumun wae sing takone Adi. Sekali-kali mbok sing ditakone iki Pak Iyon. Lah iya. Ayo itu sosok ngene disulara. Sing takone bengi adine Pak Anom Suwargi to. Wah, adike Pak Anom Suwarto, adike Pak Warsena Sreng Suwargi. Nggih. Putri-putri iku mambe apa tok aku. Nggih. Mas apa? Mas Adi niku to. Gandeng kalian nikah to duka.
Gua penasaran kali Ardi ya. Lah iki aku menyampaikan amanah doa nule. Haji. Nah, 200.000 saka Hongkong pokoke aku lali jenenge. Omong prak-prak. Ayo le, ayo le. Panas-panas aku. Lajang ayo. Ya wis, di amanana sithik dhewe. Ngaturno panuwun penggemarmu saka Hongkong aku jenenge lali ning kita iki wis nonton. Ya wis. Salam dhewe. Nah, neng kamera matur nuwun karo penggemarmu keh Mama Indonesia sing padha gandrung lawan gantengmu. Aku yo kasih gandrung yo tak pamerke. Aku lali jenenge Ibu sapa aku lali. Ning ya ini sing nonton. Wis matur nuwun karo ibu yang paling arta kali 100.000 ngono tok wae sing kok. Ya matur nuwun kagem ibu ingkang wonten Hongkong. Sampun ya paling kali asih. Mugi-mugi rezekinipun tambah lancar. Amin. Wingi neng Ngawi wae saka Bandung rek. Ibu-ibu wong 5 ning Wangkelu. Saka Bandung iki nyusul tekan Ngawi ya dia. Nggih. Mene tali asih meni jarik nggo kanca-kanca wiyaga. Mas yo Bobote tresnane karo Mas Ardi. kula kalian nek cilik kula Pak. Jenengmu piye? Wah, kula cilik anggere didusi karo omahku ibu-ibu anggere liwat terus jawel bibiku. Bocah bagus e. Iku ide cilik. Bareng gede aku atus karo omah kok do inget. Kowe kok iso lungguh apa mbok ngadeg ketok sumunar cahayamu. Padha tigasan lawas. Sapa? Wini. Tigasan. Nah, lan salam ngagem para penggemar-penggemarmu le di iki pirang-pirang lho. Sing padha mirsani nganti esuk. Ya matur nuwun kagem penggemar-penggemar di Jalan Indonesia yang sampai saat ini. Adike Pak Anom, adike Pak Wasena Sleng Suwargi wae gandrung karo kowe padha-padha le Trah Klaten. Kan nembang apa? Oh nggih. Panas-panas laku ya. Ya, karo sinten apa dhewe? Kakangmu. Direncani, Pak. Oh, direncani nggih. Tak pilih nih Mbak Retno Cumpe, ayo dong. Ayo. Tak mau Mas Adi. Nek biasane jenengan brek karo Mbak Iken. Ibaratnya wong Madang kuwi mangan iwak pitik goreng saka nganu warung Lamongan. Ning nek kowe dijual karo Mbak Cumpe, ibaratnya mangan oblok-oblok sing sabar. Nah, gak apa. Nomor 2. Ayo. Apa iki? Turun Mas Adi dipilih. Nyam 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 aku mau nambah nyam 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 aku sudah kenyang. Kok mangan urung kok wis kenyang. Kenapa sih kau manggil aku? Mas Adi. Tak wongi. Apa? Wongi aja kegedean rumangsa. Lah kok di antara wanita cantik yang dipilih adalah aku? Lah iki sebabnya apa kok Mas Adi kok pilih jenengan? Nuwun sewu ya, nuwun sewu. Nek Mas Adi kok ngajak duet Mbak Wanda, Mbak Mayang utawa Mbak Dewi, kuwi dadi cemburune wong
panjenengan kek cecemburu. Apa aku iki wis ibarate Ojo salah tompo. Tegese Mas Ardi ora cemburu mergo kowe wis duwe bojo, wis duwe anak. Beda nek karo Mbak Wanda sing harga ngono lho Pak. Bener, ora berarti kowe elek. Kowe elek, sing ora sok ngomong kok. tapi om tak tua apa lho Rek. Tapi umpamane kowe belum tenan karo aku bojo tak Ini tak kira ya ora mungkin. kenapa? Tak kira ora mungkin. Ya ngopo? Mas Ardi masih sadar. Oh, masih. Tidak ada yang tidak mungkin di dunia ini. Nothing impossible. Ya, nanti impossible tidak ada yang tidak mungkin. Hanya satu yang tidak mungkin. Mungkin tak boleh dukun pengagetan. Iya. Dukun iki kok Banyuwangi apa Walas Purwo kok kok Magetan. Ku bawakan dukun dari Magetan, orang Magetan orang mempan. Sing dukun tukang orang mempan. Sing dukun Bali dukun Ngawi saya edan. Bunuh diri. Wis penake bunuh diri ae lho. Ada. Jangan teman-teman kalau nggak ada aku kesepian. Oh iya. Oh iya, kalau nggak ada kamu ada yang mari gokil. Iya. Tabung gas. Loh, sing ngejak Abi lho, Bu. Iya. Apa misalnya? Tak kancani le. Mbak Cempe. Tak kancani le. Dan untuk sepadan ya gitu sebagai. Ini sendiri marah ya. Oh, kok kuat ya? Ini dulu. Ini kan sepadan toh. Sering dulu masa dia cerita apa ya? Sakit ya. Tak kancani jadi. Tapi bisa sih. Siap mau. Adik-adik mau nyanyi apa? Aku tuh kok ditanyain Tizen tuh katanya tuh ada apa sih kamu sama dia tuh? Kan dari ini pun klarifikasi kali menikah tau wis klarifikasi. Kakak adik. Oh, alah, ternyata kakak adik. Aku tuh emang aku siapanya adik kok kamu tanya aku? Besok tangga video klarifikasi. Gue pernah yang ngopo karo Adi. Opo mbok Edi, opo mbak Buyut. Oh, sama-sama. Sama-sama. Mbak apa? Ya.